Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sih tentrem rahayu, mugia kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya waratin sagung dumadi. Kepareng matur wonten ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Bapak Sularno, Ibu Ngatini, sagodrah kula wangsa ingkang pantes katuran ing pakurmatan. Bapak Sukamto sarjana seni ingkang jumeneng hangemani puwus minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sularno sekalian ingkang winengku ing pakurmatan. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan ingkang satuhu bagya mulya. Saderengipun kula hamur wakani lekas-wekasing gati-gatine sedya. Sumangga nun tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Yawet sih wiloso miwah barokah ingkang rumentah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing ngri kalenggan menika kita tasih saged kempal manunggal kanthi pinayungan kararjan tebih ing sambekala. Sholawat saha salam mugia tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu dipun antu-antu berkah pitulungan syafaat minjang ing yaumul kiamah. Bapak Sukamto sarjana seni ingkang sinubeng pakurmatan, kepareng matur kula hamestuti jejiban minangka saraya talanging wicara saking panjenenganipun Bapak Isman Haryanto sekalian. Kinen hangontaraken menggah wigatos ing gati pisowanan kula sak kadang. Nun inggih ingkang sepisan Bapak Isman Haryanto nyuwun agunging pangapunten dening boten saged nindakaken masrahaken putra penganten kakung. Injih sedaya kalau kapekta saking raos bombong birawaning manah. Jrih menawi badhe matur boten kawiyos wijiling lesan amung kandhek wonten samadyaning jangga. Ing salajengipun lumantar kula Bapak Isman Haryanto ngaturi salam takzim, salam kawilujengan mugi katur wonten ngasanipun Bapak Sularno sekalian kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep kaping kalihipun gumolonging pirembagan jumbuh anggenipun pepetangan ing ngri kalenggan menika sampun dumugining titi wanci ingkang pinesti keparenga kula hanyuwanaken putra penganten kakung ingkang kekasih pun Bagus Muhammad Hafiz Alwan, putra kakungipun Bapak Isman Haryanto, Ibu Kartikasari. So kula pasrahaken wonten ngarsa panjenengan nuli katindakna adicara panggih penganten kalian putri kinasih Bapak Sularno Ibu Ngatini ingkang sesilihipun Roroyo Putri Ayu Nur Cahyani. Miturut satataning adat widini widono ingkang sampun lumampah ing mriki. Kajawi menika kula ugi kasaraya ngaturaken upakarti saha abon-abon ingkang boten sepintena
Kanthi pangajap mugi sedaya kala awu saged dadosaken samsaya raket tangsuling kekadangan ing antasawisipun Brayat Ageng Bapa Isman Haryanto kalian Brayat Ageng Bapa Sularno. Wonten ingkang wekasan hamba bilih sasampunipun pahargyan ingri kalenggan menika mangke paripurna keparenga kula sak rombongan nyun pamit saha nyun donga pangestu mugi lampah kula sarombongan dumugi griya suwang-suwang tansah manggih rahayu wilujeng nirbaya nirwikara nir ing sambekala. Hanggur mausi namung jejering titah sawantah jalma manungsa limrah ingkang boten oncat saking lenaning kaprayitnan. Hamba bilih wonten atur kula ingkang boten meranani diri saha boten hanuju prana labet kiranging seserpan kula saha kirang pono dumateng wewarah wewangsaning para winasis ing reh subasita basa tuwin sastra kula namung tansah tumadah lubering sih samudra pangaksama. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun purna atur pasrah kalajengaken atur padampi.